Seni jalankan merasmi seni tradisi cakap di tangan takdir terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Logram cakap kita berdasarkan Pancasila. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan untuk menikmati hiburan. Hiburan kami seni Jawa Timur asli, seni tradisi cakap kita yang mengabdi terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Luruh cakap kita berdasarkan Pancasila.
Lapa sih mas, kok kayak wingi sampean koyo gak penak ngono. Mikir apa sih sakjane? Yo, sakjane aku gak mikir nemen sih yo. Tapi lek ngrasakno ponakan siji Yuswara rasane itu badhe mangkel tok aku. Loh, Yuswara, apa omane karo arek iku? Coba ta sampean rasakno. Ngalor ngidul dadi omongane tonggo. Awak iku sih enom, gak gelem nyambut gawe HP-an kok. Wah aban-abannya jalan ini main judi slot itu lho. Taruhannya akeh. Katanya gak pegel ya apa. Lek ganuk duit Rini. Liane yang ngerepoti aku ambil sama yang toai. Ya dikandani alon-alon. Are iku ngono watake keras mas. Nek sampean kerasi tambah atos. Kudune iku Yuswara dialusi. Lah kate dialusi model ya apa? Iku lek dikandani yo mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Ya sing ngono sampean sing ngandani. Ya wis ning ngono arek lek nang kene aman ku ndandang aku. Sopo ro kan aku iso ngandani alon-alon nang areke. Yo lek areke rene temono ngono lho. Dadi arekku mungkin lek kena wong wedok sing ngandani kan iso luwih adem. Yo kena aku sih tambah gelutok mu tambah. Ya wis, sampean sarapan dhewek kono. Wis mateng iku kabeh ndek pawon. Masa apa iki, Mam? Masa apa sing biasane men arep? Waduh. Jenengane istriku ta sewayang wis tercewantik sak donya akhirat iki wis. Lho, yo ayo bareng kono sarapan. Duh, sik ta, kan durung rejeki omah ngarep to. Sampean sarapan dikit ning ngono. Ya wis, tak antarin ning mburi wis. Lah yo, masih golek ngomong mesti nadai tinggi to. Arek lek sak padha Yuswara iku sakjane dikandani alon-alon. Mbok yo aja dikasari tok nek ngandani ponakane saken mbekan ponakane. Mbak, Mas ndek omah ta? Loh, Yuswara. Sik ta sae tak mono mbek Mas iku mang. Iku saiki Mas ndek mburi maem, aki melu ono maem. Gak wis, Mbak. Tas mari sarapan aku. Walah, ya wis. Dungaren to nang kene isu-isu ono perlu apa? Ati nilai duit aku mbak. Samian ono 500 ah. Nek ono tak silie. Engkuk mari royo tak balik no. Ati gawe apa sih Yus? Penting pokoknya mbak. Lah ya penting iku apa? Awakmu iku kondone ngaku pentingnya gawe apa? Gawe utang tak gawe bayar apa? Iya mbak. Aku ditagih nang wongi. Kadung semoyo saiki. Aku golek silian nang dina ning gurung entuk. Ya wes ntar nono sik. Kan Dani sarapono mbek Mas kono sakwene ngenteni aku njukuk dhuwit. Mari Mbak, warek aku. Duh. Dawa umurmu. Dungaren. Iya Mas, ana perlu karo Riko aku. Perlu apa? Aja muni perkara dhuwit maneh iki. Pisan iki maneh wis Mas, aku tulungen. Aku diuber-uber wong semoyo dina iki. Nek orang kok sepeda aku disita. Yus. Awakmu iku sik enom. Sik kuat kerja. Sakjane koyo aku iki yo gak kabotan. Nek mbok repoti koyo ngene iki. Eling-eling ponakanku dhewe. Tapi nek terusan koyo ngene ya apa? Aku yo rumah tangga, ngono lho. Iki adikmu yo butuh biaya ke sekolahe. Aku wis usaha golek kerjaan tapi angel, Mas. Ngirim lamaran yo ditolak terus. Aduh, alasanmu panggah ngono ae. Sakjane lapangan pekerjaan iku akeh, sing butuhno awakmu iku yo akeh. Wong aku winginane dikandani arek-arek awakmu jare oleh panggilan di rumah makan, terus mari ngono oleh panggilan kebersihan ning ngene pabrik rokok ngono. Iku yo butuhno awakmu pisan, arek nom-noman. Ngono iku yo gak tekani. Oleh interview yo gak teko niku. Karepe opo terusane? Kone anjane kakan dulinan niku lho, judi slot iku lho. Hari kon paling jaga no males kon malian. Ora Mas, wis leren aku dulinan slot. Alah sing temen. Lah anjane kon leren judi gak mungkin kon koyo ngene. Iki Yus, tapi janji yo mben balekno. Soale iki ngono iku duwike adekmu gawe sekolah. Iya Mbak, janji tak balekno mben. Yus, timbang ngene terus yo. Mending awakmu ngewang ngono aku mari, gak arep tegal. Koe meneh kate panen lombok. Lah timbang duit tak akehno aku ngongkon wong wani tak akehno ponakan ta ambek aku. Wegah Mas, aku iki gak bakat nang tandur-tandur ngono iku. Iya, engko kan nang Masmu ndek pelajari to, lek gak iso. Soale Masmu iki mari ngene arep lunga kono nang bayi.
Jadi gak iso ngrewangi sepenuhe. Aku lek ngerjakno dhewe ya gak iso. Iya bener mbakmu iku aku meneh ketenang bali. Wis ya gelem timbang takeno wong. Eman-eman. Gak wis, taniku soro. Aku tak golek gawean liya ae. Wis ya aku pamit. Malah ya wis karemu wis gak mungsu aku. Gak sarapan cawon. Mari kok wis tak balik aku. Yo, hati-hati. Wis jan kudu ati temen narik brek. Kok gak ponan tak pelindeng dah sih mbakku. Wis-wis didung anu ae, Mas, mandanmu gendang sadar. Pokoke nek gak nyaur, ya sampean ae ya sing nagih. Yo yo mesti wis, pokoke yo suaraku cekelan kok apa jare aku. Oh iya. Ayo saiki nang Tegal. Meniki koyoke panenan Lombok, mumpung regane larang, ya. Ayo. Walah, ya wis tanya Pak No gawane dhisik nang ngono. Oh iya iya rek senengan. Dina iki uga sira ndak utus tumuju ana ing daratan. Saperlune nitik anane kembang jodhon sing kliru dalan, sing wani marak melu lampahe putra putri Blora. Panggonane ana ing omah gedhong sirap ukir. Aja nganti kliru. Saklajengipun Kanjeng Ratu. Sawetara boyongan mrene ya Patih Singa Samudra. Supaya ora ana korban sing padha kelaran mergo tumindake putraku. Aja pisan-pisan bali yen durung klakon mboyong kembang jodhon. Pangestu Kanjeng, kula suwun Kanjeng Ratu. Menungso ki pancen warna-warna. Nanging yen saben wayah ana sing kejegur dalan rusuh kaya mengkini, mesake yen ora dielingi. Tak rantine, yen mengko Singa Samudra ora kelakon ngentasi karya, pisan dhewe sing bakal tumindak. Thank you.
bebek asmara. Kaya aku. Sak suwene urip sederhana. Saiki isa tuku sembarang kalir. Bebasan duwe kari gawe. Alah lah iya. Aku lusik penasaran karo anak kunci suara. Ya mono ya mene. Ora ketok nyambut gawe ini. Gak ketok soroni. Saiki moro-moro isa ngrubah taraf hidup keluarga. Wis tak syukuri ae. Eling-eling rek. Biyen ditinggal bapak nang si cilik, gak iso ngrasakno kasih sayange wong tuwa lanang. Saiki wis gedhe, wis pinter nyambut gawe. Itung-itung ini yo, melok nyenengno ibuke ta. Delok utara rek gelangku. Iki sing tak kepingin ket biyen. Ket jaman kala bendu. Saiki lagi kelakon. Biyen delok wong mangan enak. Iso ni mungelek itu. Saiki ora. Kepingin opo, yuk kali tuku. Bebasan nang pasar, nang mall, nuding tuku beres. Bayar kontan. Apa mana saiki zaman serba gampang. Malas metu, iso pesen lewat online. Check out sembarang kalir, nang all shop. Pokoknya urip kuwi jadi jutawan temen saiki. Wis ora ngurus omongi tonggo rek. Sing penting ati ayam duwe akeh. Loh, Mbak Ning, lha apa sampean ndek kene? Loh, Indah. Aku mari teko Ramayana iki, Mang, Da. Iki blonjo-blonjo. Soale ndek all shop modele gak ono. Dadi aku nang Ramayana. Walah, yo. Wah, sampean saiki malah modis yo, Mbak. Gak kaya mbiyen. Loh, yo jelas ta. Saiki sembarang lek aku yo nuning kari nuding. Wis iso sembarang tak tuku. Walah, iya. Terus iku yo apa, Mbak? Yo suara. Wis oleh kerjaan ta, Mbak? Wis ndak. Kerjane ku enteng, gak ketok abote yo. Lek ngomongna aku sih cuma dadi pegawai pengawas perumahan ngono lho, pengawas pembangunan. Tapi koyone jutaan per bulan niku lek transfer nang aku. Wah, jan wis. Walah, ya syukur no lek wis oleh kerjaan. Terus kapan niku ngene ku dirabekno yo suara? Alah, lek perkara mantu wis aku manut adikmu ndah, ora milih-milih wis karep-karepe dhewe. Aku manut ae. Wis yo, wis hawan iki. Aku ati nang salon te perawatan aku. Dulun-dulun nang omanda. Wis suwe gak tau nang omah kon. Wis Mbak, mben kapan-kapan lek aku karo Mas podo gak sibuk, tak sambangi nang rumahe sampean. Walah, ngono toh aneh tenan. Perasaan si oleh telung dino wingi yu suara nyelih duit nang aku. Saiki gayane ibune wis koyo wong adus duit ae. Aku malah curiga ngene iki. Alah, bapak wis orang ngurusi rumah tangga dulur. Pokoknya sampai Yuswara lali karo janji nih, ditenai. Apakah benelan aku ketemu Wiko? Loh, Wawan. Aku ingin nanya ati dolan mono. Sek durung sempat.
Lah yo dungaren, biasane yo jagongan nang omah saiki gak tau nang omah. Ono apa sih, Wan? Ngene, Mbak. Aku akondo sesuatu. Tapi wediku iki gak percaya. Loh, ada cerita apa? Kondoai nang aku. Ngene, Mbak. Nek ngomong ning dalan koyok gak penak. Akeh wong wila-wili sisan. Soale Mas nang ngaji ya kudu ngerti persoalan iki. Soal apa sih, Wan? Ojo nggarai penasaran ta lah. Ngene iki jiwake puku meronta-ronta lho. Wes ngene ae. Mas nang ngaji ndek omah ta? Nek iya, omongan ndek omah wae penak. Ndek kene engko kawaluan wong akeh. Ya ono ndek omah wonge. Ayo wes nak ngono. Kene, Mbak. Tak ewangi gawa blonjone. Nah yo ngono pinter. Lah iya rek, kok dengaran sih? Bengi ki hawane gemriming. Rasane jitokku kok diwalek ngono lho. Merem iki gak turu, luwe ora. Te ono apa ya? Alam wis paling awakku wae sing kudu greges. Tak turu ae wis. Ceritane Bu Nining. Ojo dirasani, wong e wis gak ono. Tapi mesakno lho, matine jare gak wajar. Gak wajar ya opo sih? Iki jare wong-wong, gulune ku bolong, terus ono bekasi catu nang sak gujur awake. Hi, pokoke ngeri wis. Wis. Mbahas liyane ngono lho. Malah bahas cerita iku, ngomong ni panganan ta. Arep wedok adem-adem ngene. Kon budal mangan ta? Yo mangan, mek titik. Aku gak enak mangan. Hawane pancaroba iki lho. Akeh wong loro watuk pilek greges. Yo ngombe anget-anget, wedang cahe ta wedang uwuh, ojo ngombe arak to ae, modar ususmu. Anjir, kan awakmu sing ngajak tolo lare iki. Rek, ngeloni pos tok bendino, gak kademen ta? Waduh rek sing mari kencan. Iyalah, mumpung sik enom ditukno. Yo wis ndang digas, yo wis. Gremes-gremes ngene.
Ya jelas ta. Ya wis, aku tak balik. Sakno pacarku kademen iki. Enak yo suara yo. Uripe ganteng, tenang, bojone ayu, sugih. Kapan iso ngono yo? Mangkane ndang golek ojo nyabun tok ae. Matamu ah. Iku lho sapa? Kaya uang, enggak sih tapi kok kaya rambutnya gimbal, uang tak duduk ya. Duduk nah, uangnya sampai menang-menang gini, udah ini. Hei, manungso. Ojo wedi. Aku mau ngarep takon. Duduh no dalan sing pinuju omah gedong serap ukir. Terus lurus sampean menggok mengulon enten omah ukiran kayu. Api omah ini ku teng mriki. Nggih, omah niku polane paling api dhewe teng desa niki. Yen koyo mangkon. Tak bacokne laguku. Siro Badaro. Loh, siapa itu? Uang dah. Setion rajang pelengeng hati.
panutan deres koyo ngene, biasa aku ngene iki wis keturun wis turu. Mripat jan ga iso merem. Ati ana opo sih iki? Lah yo sampean iki lho, sik mikirno omongane Wawan Mang isuk ta. Lho ala tak pikir wis turu ta sampean Mang. Lah kate dhek gak dipikir yo opo. Wong Wawan Mang yo nduduno videone ana buktine. Yes, mbuh kudu yo apa maneh dalan pikirane arek-arek Mang. Aku ngene iki curiga, Mas. Selama iki terbukti, Mas. Iki wis jelas Yuswara gak beres. Duh, gak beres e opo? Gua pandan niku lak papan angker. Gak ono wong wani mrono. Nek kono kate terkenal digawe tujuan golek pesugihan. Oh, iya ya. Aku yo tau krungu sih. Tapi yo bener sih. Di dinding ku umume yo pesugihan niku mesti njaluk wadal. Tapi yo aneh lho. Wong esuk manjare petuk sampean mari bronjo. Petuk ta mau? Iya, mau jagongan karo aku wonge. Lah iya, wan aneh-aneh wis ta. Adik, wis mbuh keri lek ngrungokno koyo ngono. Mas. Apa? Mosok Mbak Ning didadekno wadal nang anake dhewe. Wis, Pak. Aja ngawur. Selagi awak dhewe kurang ngerti asline, gak oleh iku podo karo fitnah. Wis. Ayo ndonga ae nang sing kuwasa, muga-muga padang dalani jembar kubure. Cak, buka, cak. Sopo abane gedor-gedor iku? Wis bengi-bengi kok gedor-gedor. Embo ya sopo ya? Ora entuk biarane. Cak, buka, cak. Ya wis sampe delok nang kono sik. Ya tak bukani lawange wis. Walakon ta rek, lapo kon mlayu-mlayu rene iku? Cak, tolong cak, nyawone. Nyomone sapa? Alon-alon nek ngomong, alon-alon ditoto dhisik ambaan sik. Nyomone sapa? Nyomone aspa. Aspa asmari ta sapa sing genah? Sapa sing nyomone sapa? Aswara, Cak. Ya suara. Apa oponanku? Kaku Jawa aja ndang pian, Cak. Kaku. Lho mangku dik ngene. Sing genah dik ndek omah sapa? Ono mah dhewe ta? Nggih. Lho sing genah, arek sik tas iku mang lo ngeterno berkat nang rumah. Iya, mang lo gak nok setengah jam mang njaluk rokok aku mang sian. Ojo ngawur gawar kok nek ngomong. Lah ketane opo sih? Mang ono wong cak nang omahe. Terus? Sik sing nang omahe sapa? Wong kene opo kudu? Dudu cak wong asing. Wong asing, turis ta? Pokoke mang rambutnya gondrong cak. Gondrong. Awake gedhe kok cak. Gak penyanyi reggae ya? Mau tunjuk tapi awan itu nopo kena cakar kabe ya? Duh, waduh, ono sing gak beres sih. Mas. Apa? Eling sing tak omong no mang ta. Waduh iyo ya, masuk gara-gara iku rek. Wes ngene ae wes, gak beres sih. Ya wes lah, ayo ndang-ndang diparani. Ya wes, anu lawangi di kancing sih, ayo. Rasane ono sing gak beres iki. Pancen pirang-pirang dino atiku tansah wasu melang. Mergo sakmarine Yuswara nyelih dhuwit nang aku. Jangkah pirang dino dheweke iso mbangun omah sak mundhe gedene. Nek dipikir cara wajar. Pancen ora sebelah ini. Pah iki. Saiki kedadean Yuswara karo pacare kedadian kaku koyo dene wong mati sing ora iso obah. Ananging yen tak sawang nganti mlipat kang jero iki ono sing gawe pokal gawe lan pastine ono rentetani karo kedadian-kedadian mulai mati ni Mbak Nuning sampai Sugiyo Yuswara sing ora kira-kira. Iki ambu-ambune parane teko kidul. Tak cocok nih. Nek pancen bener sing gawe pokal gawe iki bangsane siluman teko nggone segara kidul, berarti cocok apa sing diomongno Wawan dina kawitan iku. Nek pancen
Yo suara iki ngapik pesugihan nang gua pandan. Wah. Tak jajakane. Tak tembusi. Pager segoro kidul. Nek pancene jiwa ragane ponakanku Yuswara disile digowo menyang pakunjaran segoro kidul. Tak jaluki. Yen ora krek dijaluk, wah. Tak gawe karang abang. Aku ora peduli. Padha-padha titai sing kuwasa. Ora ana daya kang linuwih. Luwi panguasane Gusti Kang Maha Kuwasa. Pak jajal tak jebul pager dina iki. Amit, oleh Kang Swan Kanjeng Ratu. Pati Singosamudra, kepiye pakaryanmu? Apa wis kok rampungake? Berkapan setu dalem. Kulo saged ngentasi karya Kanjeng Ratu. Bagus. Sak wetara lebokake ana ing sajroning pakunjaran. Aja pisan-pisan sira ngetokake yen durung ana palilahku. Sendika dawuh Kanjeng Ratu. Tanpa larapan, ana sing wani mlebu menyang wewengkonku tanpa sebawa. Oh, iki dipayu. Yo, tak ngono. Aku sing jebol pagermu. He, pawongan, tanpa sebawa sira wani lumebu ing kratonku. Saja ana parigawe apa? Yen ora perlu, enggal sumingkir. Mengko disik. Sopo aranmu? Ya iso niki Ratu Angin-angin sing nyekel pedhang panguwasa ing kraton kene iki. Sebalike, sapa sira? Lan ana parigawe apa? Jenengku Sang Aji. Oh, dadi awakmu sing mandhegani ana ning wewengkon kene iki. Ayo. Saiki aku njaluk balekno ponakanku. Ponakan sapa? Mongko sira iki nembe wae tumuju ing papan kene lho. Wis, aku teko mrene ora pedhe ngaling-aling. Jelas ponakanku kok gawa mrene. Aku iki gak ngerti nalare opo. Mula iso gak iso tak jaluk dina iki. Nek ora mbokekno, tak obrak-abrik kraton muni. Heh, pawongan. Apa sira ora iso ngajeni karo isun? Lah, kanggo apa aku ngajeni? Nek tumindakmu luput koyo ngono. Sak durunge sira ngluputake aku, apa sira wis ngerti apa sing jalari kabeh iki? Yen durung mengerteni, bakal tak kandhani. Awakmu wis padha karo nyala-nyalain tatarane manungsa. Mongko kuwi ngerti awak dhewe iki beda alami. Sing sare, tak kandhani. Ponakan sira sak kloron iki wis duweni luput kang gedhe. Apa lupute ponakanku loro sampe mbok gawa nang kene? Nek pancen awakmu kate ngekeki paukuman, ya aja ngene caramu. Aku iso nembus alammu, mengko tujuanku kepengin ngerti niatmu sejatine opo. Tak kandhani, ponakan sira sak kloron kuwi wis duweni luput kang gedhe.
Siji, wani nglakoni dalan pesugihan ana ing Gua Pandan. Kamangka kuwi dalan ora bener, dalan sing ora berkah. Kaping pindhone, ponakan kuwi dadi anak ora duwe trap sila marang wong tuwa. Mentolo ndadekake wong tuane wadal ana ing Gua Pandan. Apa luput yen aku nggawa regane menyang kene? Nah, sik. Iki terane kowe yo sik menuluput. Mergo yo suara iku tanggung jawabku. Aja mero syukur-syukur nggawa koyo ngene. Oh, kaya mangkono to. Yo, ora dadi ngopo yen wis dadi kewajibanmu. Ning tak ambali sepisan meneh. Ponakanmu tetep luput. Mergo sugihe ora nganggo dalan berkah. Wani nyeret-nyeret asmaku ing pawartan. Oh, dadi ponakanku iku nggawa-nggawa jenengmu kanggo njupuk sing jenenge pesugihan. Saiki aku balik takon. Gua Pandan iku apa sik mlebu wewengkonmu? Sing kuasa ing Gua Pandan kuwi putriku Blorong, ya anakku. Oh, nek ngono, anakmu ya melok cawe-cawe perkara iki. Ora tak selaki pancen kaya ngono kasunyatane. Wis mesti sang. Cincin-cincin gak wono terus tak ceguri pisan. Nek ngono, Gua Pandan tak gempur pisan mari ini. Sabar. Sabar dhisik. Ngaji, apa sira ora bisa duweni pikiran adem sedelo wae. Isun bakal ngwangsulake ponakanmu. Anane tak go menyang papan kene, mergo isun ngeman supaya sira yo ngerti sing sak temene. Gusti kang akarya jagat wis ginarisno uripe manungsa. Wiwit lair tekaning pati, babakan jodho uga rejeki. Yen nganti ana menungsa sing tumindak kaya ponakanmu kuwi, sapa sing ngongkon? Sapa sing bakal disalahake? Sira ora bisa terus-terusan nyalahake bangsaku yo. Senajan isun bangsane lelembut, nanging isun ora duwe niat sing kaya mengkono kuwi. Saben sapa sing njaluk sugih menyang isun, bakal tak wangsulake. Rejeki wewenange Gusti. Yen ison lan sira mung sak dermo titah. Ya. Iki ndak rasa cukup. Tembungmu wiwitan nganti pungkasan mertandake yen atimu apik koyok widadari. Aku muji sekabeh tembung. Nanging buktikno ning ngarepku saiki. Yen pancen kuwi duweni ati welas marang sapodo-podo, balekno ponakanku. Alami ki awak dhewe iki beda. Mongko ponakanku iku isih dadi tanggung jawabku. Umure yo sik durung cukup kanggo ngadepi barang sing koyo ngene. Tak gawani mule. Yo bakal tak paringake. Nanging sira kudu eling nang janji. Aja nganti ana sing nglakoni dalan kaya mengkono kuwi meneh. Utamane nggawa-nggawa asmaku mergo isun ora serujuki. Sapodo titah kudu sing sregep ngelingke marang lian. Iya, saat dunia aku ngaturi sembah nuwun kang tanpa upami. Awit gedenge atimu marang aku. Sing kaping pindho, sing gede pangapura, yen aku wis wani njaga ana wewengkonmu tanpa sepuh. Lan uga sebab itu mindak luput sing dilakoni karo Yuswara, karo Sela, aku konjal lusmu. Ora dadi ngopo? Isun wis ngerti sak tenane. Isun uga ngakoni sapira kaluwihanmu nganti bisa teko ana ing papan kene. Saiki sawangen kae. Sang Aji, iki tampanono. Mengko sira sing bisa wusadani. Sak walike perkara anakku lan Gua Pandan wis dadi wewenangku. Yo, Sang Ratu. Tak tampa kanthi gedene panuwun. Bakal tak eling-eling. Tak ugemi apa sing dadi piwulingmu. Ngaturi sugeng tindak. Muga kalis ing sambikala. Rahayu kang sami pinanggih. Para kawulaku, derekna lakune Sang Ajeng.